ulama ulama rumit ngarang kitab. Nek ora ikhlas ora bakal awet. Paling dicetak sisan ping pindho wis mari kono. Jadi koleksi tok. Tapi ternyata dicetak, dipelajari dari waktu ke waktu ratusan tahun nggih niki berarti nek ngono napa ikhlas nyoto ikhlase nek ora ikhlas wis ora bakal awet nggih ora bakal napa awet critane Imam napa Imam Muzajjad nggih kula gadah kitabe jenenge kitab Al-Ubab. Iki beliau nalika rong jilid nggih. Beliau nalika rampung ngarang kitab karepe nyuwun barokah tenggurune nyuwun jeneng. Disuwakno nang gurune ketepaan gurune niki hobine ngopi. Jadi mulai ngaji nemoni tamu niki nang pinggire nek jaman saiki ana apa jenenge sedia napa pemanas ngoten iki. Jadi jaman biyen napa jenenge geni dadi disewakno nang gurune karepe njaluk jeneng ditambani karo gurune Imam Zajat iki tapi mari ngono guru niki pengin ngetes murid kowe iki ngarang kitab iki ikhlas apa enggak. Langsung kita mau dilebokno nang geni. Nggih. Pasane pengiran gak kobok. Nggih. Lan cukup maneh. Ada Ubab. Ini dijenengi kitab napa? Al-Ubab. Surat cilik. Jadi niki kan gue ngetes ngarangi kita bikin ikhlas apa enggak. Jadi napa jenengin tanda nenek wong iku ikhlas dene ora peduli sing penting melampah syariat melampai syariat nyepengi syariat mbok ya apa penilaian niki yang sanes. Niki ora peduli. Niki tandane napa ikhlas. Adapun kok ana wong misale nggih nyekeli agama ngarepe. Padahal ono dikritik, dihujat kanan kiri, akhire napa kenduk. Akhire napa gak sanggup aku. Jadi napa jenenge kendul lah gak jadi terus nong ya ini berarti tanda nih orang ikhlas si terpengaruh karo kiri kanan nih nopo penilaian orang lain.